Sarapan dulu di tempatnya Mbah Bi biasa. Restoran Lek Damis adalah Mbah Bi. Restorannya nang Tiger. Wilek iki lho, guys. Endah rasane. Buntu. Urung buka. Sebentar nanti saja kalau sudah agak melengseng srengenge ini, guys. Mbah Japrik engko nang kono ae komet. Iya. Nih. Sakjane iki iki. Sambel. Padangan tatang belum. Belum apa iki? Enggak ngelawa kok dari an. Japrik anu yo wong saiki iki yo. Belum ya? Tempe-nya jek ning kono tak jukukno tempe. Ya. Ini sarapan dulu, guys. Hanya murah restoran ning gone Uni, ayo diborong ning gone Uni hanya 3.000 boleh, 2.000 boleh, 4.000 boleh, 5.000 malah gagenan langsung wis. Sing guri ora didoli, didisekno. Oh, iki berapa? 4.000 langsung didisikno. Kadang yo 3.000 sak. Pokoke nang desa ki sak njaluke dhuwit ya. Ora tau nolak. Dadi bati sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Jangane jangan kacang. Barang. Wah, bonek. Kowe kok mangan pisang. Ngebar nang loro digendeng. Lagi kebar sini. Lagi kebar aku sini. Gede ini lagi kebar tak loroti. Tahu gak nih lagi kebar dingin. Nanti gede. Tawon trocoh. Eh, dia kan dengan trocoh kok sing tawon buri. Iya. Gak kena ke dapur tirik kalau gak kena singgoni. Patak-patak. Coba taruh no. Ya nek pas masak anu kae dan ngono kae yo. Jum piye jum iki? Mantap. Oh, ala aku jan putune baran iki jan tatap tenan. Iku ae pengangguran. Ya. HP makmuk. Mengingis. Nah, sekolah lorok. Sekolah ora. Kelas berapa? Kelas piro? Tok gelis men kelas loro. Gurune nek unggar kok. Lah yo ilmu. Sekolah ndi? Pasar. Adol Adol Bayem. Nah, sekolah nang pasar. TK. Kiri jalan. Itu tukang syutingnya beromong. Kaiso ora nyauri. Wes. Si. Butuh sangu apa ora? Dek kok kare saiki. Dek sok kare saiki. Tunggu tuku apa aja, oke. Kembang. Tukang ne. Yo aku. Mesin dulu ngombe lagi pokoknya lagi gudong lu kok dede akeh kondi lebaran oh mangap apa kakasan lu mangap ya jadi sote buka jawa pola sepola asak geger sangu ya
tak sanggup ni. Kau ipang yuk. Okey. Kau kau ni 5,000 tak sanggup. 5,000 ni kaya nak iklan. Ucap kakak pada aja pada anu. Nak 5,000 ni kan busanya. Nek gue sanggup itu tak gila apa ya, orang sangka sanggup ini yang penting sanggup rong ewu tinggu sanggup sarek mak etak yang sarapan aja tinggu sanggup yang penting sekolah aku sering pun gue ada plannya ya? Benek apa? Kau nek baturi jajan, orang jajan gak lo gak longo di darah nih boe medit orang masalah iso nyangoni masalahnya kau nek boe di darah nih cupar kaya baca pli jenengi kui cupar adi markam adi markam betul di jenengi cupar wong lanang cupar wong wedok cupar yo disangoni rakitang sewu utawa rong ewu engko nek 5,000 yo dicelengi jadi ben marai rata yu yo wes kene kene deh kayak 6,000 patak 8,000 ha nyah kowe sekolah apa ora yo yo tangane sapa yo suara sini duduk asam arasi duduk engko nek aja dintekno terus ditabung dadi iki nek marai ora trimo nggo sangu kok sisa ning nggo nabung sampe nek pengen apa celengane dibongkar nek pengen apa wong tuwek karek nambahi dadi marai ngono aja terus ora disangoni ngono nek ora disangoni kuwi engko yo longak-longok didarani wong lanang cupar wong wedok cupar medhit ngono isini-isini wong ngowoh anake ora jajan bature jajan ora masalah watuk masalah apa nenek tuku roti ya ndak yo watuk tuku banyu ya babi gawe apa gawe apa kuwi apa ngadang kembang kembangane antuk kuneh ha wis terus limbah, bah, ratang kembang, bako kembang, kembang setaman anak. Eh, oh kak kongguwe nanya nih. Eh, kembang setaman ngarep rumah sakit. Oh no. Oh no lah. Kembang setaman gue. Ayo. Rasa no, si tukang syuting jepit di sini kok muring-muring aku itu tuh muring-muring tuh dia esok tuh dia pengen. Tambahin dek nih. Ya di kurang-kurang terus. Ayo pi bayo. Oh. Bayo. Karo dek mau karo banyu. Dek. Kowe ndang ngomong. Eh tutu kok. Hmm. Anu nih, Mak, sing kata saya surat 5. Gembul tok. Dengan kene 5,000. Ya, spare. Sesuk ada ngono. Oke. Totalan kabeh. Yo wes karo banyu karo anu. Duwe iki 15,000. Melok duweni ora melok melok nganggo ora melok duweni. Nganggo, yo nganggo. Tapi ora melok duweni. Oh. Dadi wong liya iki melok duweni kabeh. Aku dhuwit gak patok kaku. Sing duweni wong ngono-ngono kuwi. Sambung lho. Kamu dhuwit tak kakno? Iya. Ora dhuwit tak kakek. Nah. Lara bayar gede kok. Lah ya tak kek nang Yuni. Ayo pengen ngurusi Pak Munyo kok sampean Pak Munyo. Kok abet. Rotan mencicil motor. Wes kemes. Kita kelincong-kelincong milih Mbah Lam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbah Lam itu pokoknya kita enak apa ini dia. Sek, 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 sek. Jablas aja. Sek, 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 sek.
beras. Ketoknya apa masak ya? Balam saiki dhewean. Ditinggal putune. Dipuri putune. Wis. Balik nang omah mboke dhewe ger, cilik dopeni. Tik kae balik nang ngone mboke. Balam ditinggal dhewe. Lah nanti anak deh, gak yo sing wong ora mbokane yo gak yo balik nang ngone mbokane. Yo wis dhewean kuwi dhewean. Kok ndak pe mbok bature permesa Mbah Lam? Hah? Wis sing gak duwe mbok lho, peke mboke. Gak komet kowe ngger sam. Banyune Mbah Lam iki bancar ya lho. Oh, banyune. Lho tek muncul Mbah. Kowe gak peka Mbah? Kadang makan kadang orang ngono. Yo pokoke namate yo. Oh, telat. Tigo. Lah kok bengungi ngono gak kok gak mesinmu gak malah rusak. Piye? Gak makan. Cilek nae Mbah, dadine penanu. Lejare banyune agung. Agung nang kae, Pak. Kok ora ngaku. Yo kae yo wong. Sing dora dhewe sanyu piye do enek. Lho. Wene baju barang iki ora enek. Masak dhewe ngono. Kan ya masak dhewe. Masak dhewe nggih rapane. Nyawu ketuku anu. Duwe akeh lho iki. Oh ndek nginane ngene. Ayo Mbah nang nggonku tak kei dhuwit liwat nggonku ae ngono lho. Mbah dhuwitku akeh. Ya yo wingi lho. Iki kene wong tuwa ana yo iki. Dalane ora kono. Lah yo kono ki kae. Ora kene metu kono metu nggonku len. Yo aku ndek ngi yo metu. Aku dengar yang metu kono dek terang. Dan negara ini metu rakyatan diadal diadal ini metu kono kok reneng kok. Nek kono kita darah ini gede ya, gair. Pantai nek gono lagi. Gonjek no bocah ngono kono nek gonjek no bocah. Yo Dewi An lagi. Wes Dewi An lah rapopo. Rapopo. Kau yang penting seger waras yo Mbah yo. Iya. Enggak nek kita sengik sengik darah itu tili iwang ngono. Gak nek waten darah ini kok bocah. Saiki anggere sore rene nek gak anu gak gawe rene cek ditiliki jek dene ya dikirim ora sah anu menter nyinggungkan pemikiran anggere wong tuwa ger yo tersinggung tersinggang ger yo wis ajene wong tuwa nek klerak-klerune ki yo disepuro ti hop rasa mending ngono. Wis guys, yo muga-muga pokoke Mbah. Mbah apa? Balam. Balam kembali baik dan di lingkungan orang-orang baik, ya. Mbah Lami tulus ngopeni anak. Muga-muga yo sing diopeni yo tulus. Ngopeni ngantek tuwek. Mbah Lam ki sapa le nek uga ndekne ape sing diganduli. Ganduli aku, Mbah. Engko warisan weh aku. Ya dulu kau itu ya kleru lah. Lo kleru. Dan aku. Lah, kau dulu aku yo kleru, mergo aku yo apa jeneng ora sana ora dulur. Lah nek kui kan anak e adik e. Yo ba. Adikku ki ya yo. Kudak yo diopeni. Nek aku yo isin ki. Lah yo. Ngono ki jane aku yo isin. Lah sak iso isin wong kono yo budi. Ana le. Ono ke yo tanggo sore rene njaluk duit, Mbak. Yo tak kei nduk. Kok kei yo. Yo nek sore iki yo dorene kabeh njaluk duit sing sitok kan. Ku sitok 2000. Yo teko yo. Kabeh anggere sitok 2000 yo 2000 kabeh ngono iki. Iya, tapi ki sanyune ngene malah rusak Mbak sanyune kok. Yo sing ngono kuwi. Piye kene banyune dadi sedot ta iki? Lelan di warna ini. Ini kata apa ya, sak gelas, Mbak? Sak gelas? Ya. Lah, ini jangan apa?
Jadi jangan kelinci. Oh, jangan op. Tes kelinci. Cek buat tangan lo. Brambange malah mek wong tome kalah. Lonjone ngeri guys kuwi. Tuh. Lengone tumpukan lho. Sama apa kok? Anu piye? Balam ini mbah pipi masake yo. Lengane kabeh dicawisi. Kayu nggo godhok banyu. Nggo godhok banyu ngene iki. Ngombe. Heeh. Lomba pawon tak pae. Jagoan ini sok. Oh, iki pawon dek kuno ya mbah ya. Pawon dapan. Enak iki. Pawon kuno pesugihane. Iki mbok gua ada gundul mbah. Ya Allah. Lah kae pek-pek anem kae. Gundule turu. Kae ritual e kae. Risma nek kae. Ndek kae Risma nang kene, guys. Oh. Kamare. Nek jare-jare kabeh. Heeh. Lah piye lah. Iki kamar sapa iki? Kamar nganggur. Iki kamar anu kok mau gym ki tuyul. Gundul. Gundul bapak-bapak. Bapak akeh iki malam iki ngeri kok. Kamarku lagi. Oh, kamare Balam. Ya jane nek digone ngene iki wong tuwa iki wis apik banget, Mbah. Banget mungkin tak rasane cekek sajadah cekak. Wis sangat iki, guys. So nyaman. Luar gak berat, Mbah? Berat. Gak, wong. Lah kuwi gendeng mbok buka ngono lah. Bukaan apa ro kuwi? Ha bali. Trocok ora, Mbah? Gak. Gak yo wis. Gak trocoke bagak berdak kan meneh. Alah lah yo, lah ya. Oke. Lemari ini sini opo ae nggir iki, Balam. Oh, gemblok sapa iki? Kebale. Ijak ngene no. Jane kabeh. Ora diusuki bandane. Lah iki kamare in kene. Lah iya lemarine in. Lemarine in. Ya. Purik mbah pirang taun kira roh. Nah iki anu ger iki tok kanggone pemerintah kae. Yo. Lah iki kamar apa mbah salat? Lho mbah kok mbok kancing, Mbah? Bahaya iki. Bahaya iki gak percaya aku. Kamar sok. Sulate Mbah Lam. Kamar sulate, guys. Oh, cek sulat ya sulat, ger. Alhamdulillah. Cek so sulat. Kasure nggo pijet Mbah Lam, ki pijet piring, ger iki. Pijet. Lah yo, ki ada pitik ngene iki. Pitik ya akeh Mbah Lam, kembange akeh Mbah gak mbok gawen. Oh, pitik akeh nang kemang. Ada pitik iki wis dhewe lho sakmono. Nggone kandhane wong tuwa iki ngene wis. Oh, ana. Cek dikekno ae. Kok kobyor kowe ngrasakno, Mbah? Wis piye karepe kono, guys? Wis mbah kok tak balik ya. Matur nuwun, Mbah. Aku yang matur nuwun no, kowe tak syuting gelem kok. Lha mau di syutingnya kamu mau ki. Lah, matan lu gak gelem, Mbah. Kalen apa nih? Kok ora gak kelabar. Oh, ala matan yo ora gelem kok, Mbah. Lah iya. Kok nek gue inget-ingetan putu kono Jakarta biro. Iya. Putu sambung. Putu kuwi ana sing nang Cilacap barengan. Lho, putune nang Cilacap. Iki ger, baik diopeni nek di duit dikeki, aja ora dikeki. Diopeni, nek kae tau diopeni sing nang sambung iki. Nah. Anake kan nenek sing Cilacap. Oh, anake nang Cilacap ya nek sing Tuban ya nek. Tuban nenek Balam iki ayo komen ki lho Balam iki seger waras ger. Ini nek di duit ya nang di lungi. Mbah dikirimi 50.000 ngono nek ngetokno paling ngetek mati yo ya. Tenan, wong tuwek iki dikeki yo Mbah yo. Tenan kok aku ngono ki kok rek dikeki ngono ngotros ngetek teko ndi. Oh, aku dikeki dhuwit kae lho. Kok dikeki dhuwit kae lho sam. Diketokno ngger sam yo. Ketemu ngono ki kadang dikeki dhuwit kok ngono. Dikeki yo Mbah yo. Dikeki pandaru kok. Aku ora jalu. Ora jalu. Yo padha koyo makku ngono ki lho Mbah nek kae iprik-iprik ku ora dikeki dhuwit uang Mbah. Mak bugi sam, padahal anake ya udah cukup Mbah, tapi yo cek ipre-ipre iki Mbah tak piye. Ya cak wisat piye lah. Senengane kayu, senengane
aku nak rande kayu ya ora masak. Ngono iki pancen. Narai. Tembok. Wis Mbah ngono ya. Wis keur waras, Mbah. Iya. Tak baturi tak ingat. Jenenge tak deloki. Wong iki ora tak syuting lah ya tak deloki yen. Mbah apa golek pitik. Kene tak delok, Mbah, lopo kowe? Lho ki dhewean to. Iya iki, Mas. Lati. Mulih, urik. Yo wes ngono ya. Iya. Wes, oke. Urik iki wis muter-muter bersama Balam artise Lek Damis. Kena dijak syuting iki nyenengno lho, Mbah. Seneng. Misal nak dijak syuting gak tahu deh. Nyasingu semua senyum. Pasti harus sebentar seger waras yang kira ya, anak langan apa apa. Es tidak no sengkalane, dicedak orang cekine, tidak no belaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku dodol lek tambok tukoni kena apa lah diutang yo leh. Lo tanggoku gak di asamu ngono kuwi yo entah tuku nggonku ngono tak iseni. Kayaknya tak ngono ngono lah. Lo apa yang ngeluyur? Lo ngeluyur tuh ngono mana tahu bukan kan cukup lo. Nggak di sini apa tau apa ngono. Di sini apa? Di sekem. Di luar keluar tak ngono. Ya tuku ngonku. Mana utangi mes tak utangi lo. Utang nyaur pura lah. Utang nyaur sih. Ndak to, ndak rono. Kok engko nek damis rego larang kok yo. Mes aku kurang iki utangi tak utangi. Aku woro-woro teko kono ngantek teko ngene. Aku ki dodol kok tanggaku kok rene wong niliki aku lek aku ngono. Dan niliki apa nganggo dhuwit jare ngono iki. Dan ini aku tuh bosen ani. Aku gandri ya aku ngono. Moro-moro utang kok ngono. Boy ngene tuku. Terus kurang ngono ae gak apa-apa ngrak ya wis gak apa-apa ngrak ngono. Kok iso? Lho, Dewan dikendari kok ngeyel, kaya ora roh aku ae, Dek. Nene gak nyaur aku gelem. Nyaur apa ora? Yo, kala-kala yo nyaur, kala-kala yo ora. Oh, jenenge utang kok nyaur yo ora, ya. Jenenge utang kok nyaur, guys. Semua apa dibacutno terus ae. Ngantek teko kono, guys. Muter-muter tanggane Lek Damis ya. Oke. Okay.